Tok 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 tok. Paman Patih. Mboten jauh kene, Pak. Lirpake penggalihku ana ing Kadipaten Campursari. Yo. Ngestokaken dawuh. Kenalno? Nggih. Ya aku Kang aran Ratu Gaden. Sinten? Ratu Gaden. Ratu Gaden. Ratu Gaden. Ratu mbok sing apik sapa? Jenengan Ratu Gaden. Yo. Uloh Patih KSP. Iya. Bener, bener, bener. Gendo Sri Koperasi. Sapa Sri Koperasi? Sri Koperasi. Wonten dawuh katimbalan ramane. Iki hibur ana ing Kabupaten Campursari, aja nganti masyarakatku, wargaku kabeh padha ngersula. Injih ramane. Gendo Campursari. Wonten dawuh. Aku ora ngrungokne awakmu, mburimu, adimu. Genduk Campursari. Jenengmu kuwi Genduk Koperasi Campursari. Iya. Nduk. Inggih, Bune. Ya ngono lho, karo kuwi akeh nalaranmu. Wonten dawuh ramane. Ya ngono, tumenggung. Dawuh. Patih, tumenggung. Siap. Nggih. Nggih. Tumenggung. Dawuh dobel, Mas. Dawuh sih, Pak. Yo, dobel-dobel no. Cek kula. Cek kula tumenggung. Iya, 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 iya. Gong. Dawa piye nggonmu njaga regol sedaya ingkang jagirogol mboten wonten alangan sutinggil punapa Gusti prajurit dawa tinibalan kula suarane beda-beda lho Pak prajurit nggih piye nggonmu ana ing jaga taman mboten wonten menapa-menapa sedaya sampun kula sirami ya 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 nggih teh paman Patih dawuh tinibalan Gusti senengku ora kaya bengi iki iso nglumpukne pol kabeh prajurit kabeh sedaya sak enek-enek ini kene wis tak lumpuk nih kabeh genduk genduk anu nembe medal kok tumbas obat iki wau nyapa kok iso tuku obat apa pemain kok dirangkep kabeh ya ya ora apa-apa to iki jenenge toprak campur bila menika kula pengin ngawontenaken ropian-ropian ropian-ropian seneng-seneng suka Growino Slindru. Loro. Kire, ayo. Ayo. Eh, jalu. Nyapa budak. Ayo. Eman, eman. Slindru, Nduk, kene cedhak oh marang Kakang. Yo iki Dayon. Sapa, Mas? Kowe Dayon. Aku mau jadi bojomu saiki Dayon. Sembarang jadi campur sari yuk. Dawuh bose. Godong waru bolong-bolong. Bocah ayu kok bolong-bolong. Moblong-moblong. Dayon. Dawuh bose. Iki ngono karo wae to karo puyengan. Injih bose. Yo kangaran aku jenenge Minak Jingga. Minak Jingga. Hey, angkat bataku. Angkat buta. Masa dikatakan bataku gak kena. Paman Patih angkat buta. Iki bocah kuloro sing paling tak tresnani. Wae to kalah puyengan ke momongan kulo. Wae to puyengan iki yo ngono. Bojoku sing paling tak tresnani. Nggih Gusti. Lah yo ngono to. Nggih. Dayon. Dawuh bose. Godhong waru bolong tengah. Bocah ayu kok ra sapa omah. Sapa yo? Aku. Iya wis. Dok, wae to dalah puyengan. Nembango sing kepenak aja nganti ngisin-ngisini pamlet iki opo to iki? Nyangkrik kaya keri. Kowe iki Dayon. Lah jare kon ngetutne. Angkat buta. Dawuh. Ciliono miksito. Wae to. Slendro, Mas. Slendro aku njaluk gendinge tanah. Nak gerajakan wis liyane. Gerajakan ya ora apa-apa. Pamundutane. Menengo lambemu.
Kowe iki jarene dayon. Kuwi spesial pamudutane Pak Ewok. Siap. Ewok sapa? Iku Pak Brengos. Oh iya. Iya, nodok mudun. Pak Lowo. Mosok Pak Lowo. Pak Lowo ya. Eh, bawa sing kepenak nduk jajal tak rungokne membiat mayun ora apa-apa. Tak warai pompone kena kleru. Dayon! Amput bos e. Dawuh. Lah kaget lho aku. Membiat mayon paman. Bos e, apa? Kuwi kok enek es wawan munyer-munyer. Wis to rasa bohong. Iki lho sik. Iki lho. Iki sik to kok rumah aku nyapa to badok kathok kuwi iki. Suwa sakmono suwarane. Hey! Dayon! Dawuh bos e. Bella Bianga Alon-alon yo. Injih bose pancene nembe adaptasi campur sari Surya 12 niki pancene. Surya Buana. Surya Buana ya rokoke Surya 12 Mas. Bedel. Belambyangan belambyangan sak ngono tak baleni teko ngarep engko terus none ya nduk baleni saking pambuka ala kesuwen mulai sore no kuwi MC ne ben metu MC ne kon metu yon Joni hunter kuwi pencak kuwi Joni hunter kuwi pencak Dutu Joni kuwi, dutu kuwi. Kulan kenong wetan sekoro. Iki ngono kancaku lawas. Iki pemain lawas. Iki kaya seragam lawas to. Iki seragam kula. Taun piro ya? Taun piro Wijan? Iki seragam. Seragam taun piro kuwi? Aku ya duwe Wijan. Kono-kono kuwi Pak Jon karo Pak Guntet. Ji apal. Kuwi rono padha tuweke ning kene. Kuwi grup kumpian. Pemain lawas sing medine karo bapake Raras. Iki pemain sing wedi karo bapake Raras ya Joni iki dibentak muncrut sing wedi karo Raras sapa gak iso ora enak ora enak ta kowe karo aku iki kan biyen tau ndagel wis suwi tau kowe ya karo aku wis suwi kowe yen sik eling bakalane dik alah tapi sik aku melok ndoro bae dipecat ya masak masak kowe dipecat dipecat aku ora aku ya dipecat tok dipecat padha ndoro bae iki wae iki saiki seragam sih enak seragammu sakwe ya cek agen mulai oh iya iya Jon Jon ini kan aku tadi minak jingga minak jingga apa kok minak jingga nih oh kurang aja aku ya ojo aku tak jadi anu tuh sutradara oh ya angel kue kue minak jingga nih pokoknya iya wes iya wes aku angkat buka aku angkat buka kue tadi angkat buka eh kue tadi bakal salep ya lho cek ojo gak bisa ini lopo tuh Iki sapa dhewe? Ya iki Waito Puyengan. Hiyong nyong nyong. Diamput. Dayon. Iki lho, masalah basa iki perkara iki lho. Wong dayon iso diamput. Mare awakmu dipecat ya iki. Ya iki. Awakmu. Koe moro-moro langsung diamput lho. Diamput kira ora. Nyayun. Dawuh bosku. Godhong waru bolong-bolong. Wis wis. Ya wis ora sida bolong. Nah, ya ngono. Iki kok ana pura nang kene. Eh. Wae to dalah kuyeng. Wae to lan munyeng-munyengan.
iki garwaku sapa sing wani gonjak karo iki Yun? Ora enek bosku. Ngono. Nggih. Nek enek enek begenggek ngene iki sapa? Sanes. Sapa? Menika laran purel. Lawas. Iki prayogane piye? Di nyanyeke kuwi mau. Ngono ya. Gerajakan Banyuwangi Pak Budutane. Banyuwangi. Jalukane Pak Ngos. Pancen ya. Iki kudu dipinangkani. Pak Wowo. Penjenengane Bapak Aib tu Antok ya, Sampurno. Antok Sampurno. Nyuwun Gerajakan Banyuwangi ya. Kudusi anake kodhok iki. Kowe lho Cil kok iso. Iya iya. Ya. Ayo Tang Cil. Ayo kono. Dalem, dalem, dalem. Ayo Tang. Yo. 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 Ayo. Semuanya aja sama Mas Mantan Mbak Mantan. Oke, Mas Andri. Mas Andri Pak Anto sama Mantan. Mas Mantan Mbak Mantan. Pak Anto. Ibu Ekis. Waduh, waduh. Hop. Hey, urup, urup. Aku aduh, aduh. Aduh, aduh. Waduh, sik. Nyapa bablas. Aku aduh, aduh. Nyapa. Aku kisik aduh, aduh. Aduh, aduh Pak Anto luar biasa. Aduh, aduh Pak Anto. Kok luar biasa lu sampean iki Pak Anto. Pantuk lah. Ya, foto sini. Waduh, waduh. Wes. Wes. Monggo, Bapak. Yung ngurui karepu. Monggo. Ibu. Maru lah, ison sing. Lah, gue agak diangkat nih. Ayo, saya ini jajal wani joget, pernah. Ha. Ayo, Riki. Riki, Riki tengiki. Waduh, waduh. Ison sing ku yang jelang. Foto dulu. Waduh, waduh. Ari sing ana kang foto. Ya, sini ya. Sini. Mriki Pak Anto. Monggo, Pak. Siap. Woi, aku ning kene. Tet kuwi rada aja. Iki aku ning kene. Dipun tata barisanipun. Ditata barisane keluargane Pak. Acara selanjutnya seksi foto-foto. Tet dengaran dhuwur. Lha iya to. Ancik. Oh siap. Nggih, siap anu nggih, door prize ya Pak Antuk. Siap, siap. Ini nanti ada door prize ibu-ibu ampun. Ampun anuriyen jangan pulang dulu. Niki wonten kompor gas ada, kipas angin ada, dispenser dan iya, ada dispenser dan ada yang lain. Eh sama Mira. Foto satu ayo, masih bersama. Waduh, waduh. Hey. Oi. Cacah ngeget-ngeget itu. Yo. Waduh, waduh. Hey. Mau udah waduh ini tak kapok lambemu. Iki lo bingung kabel bingung. Aduh. Udah aduh. Enak serepek diterak Rehana ya kayak gini. Gimana ya Pak De? Ya wes ha. Ah Cil. Tok tok tok. Pamitan serepek. Pamitan. Pamitan. Serepek dulu. Ah ya wes. Ah. Mampirono Cil. Godong telo. Ya. Sitik edang wonton roto. Ya wes. Bila ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang mandi. Ya. Bila ada umur panjang bolehlah kita. Yo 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 yo. Yo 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 yo.